buku. Yo alah re, lek mesrang, cek cemburu lho yo sing ndek bojo. Cemburu ke panganan opo? Baleni, baleni, baleni. Wis kadung ilang kok. Tutorial ngulek sampe yo ngulek kira dilemai. Yo Tuhan. Parah ra iki. Kan marah ning duku iso goyang-goyang. Nyeblok mari ngono ra roh wong dicemplungne kuwi engko. Hai lo yali ya kolo-kolo. Dang, ngulek. Makan lagi. Makan. Halo. Belum gak punya tempe. Tutorial orang sih kena ya aloh he. Oh lihat medani. Ngerti lah lambeku botol kok. Emo tangan loh. Lambeku bener karena mau Jawa Timur. Di tempat saya mana? Orang anak mau Jawa Timur. Arti loh. Asik, tarik mang. Asik. Persiapan. Tak pangan-pangan dhewe, tak bakar-bakar dhewe. Ya mambu tangan-tanganku dhewe, babahno lho. Ria, mertegone ndi? Da doyan, ya doyan ternyata mambu tangane mbok era doyan. Anune ndi pesone? Di ana mbek peso dikek mertega mbeknya, dililitin mertega mbek iki enak engko. Iki dikasih mertega ria sik tak kon cukup peso. Madune sapa? Kae, kae ana madu ra? Mas. Ron dibuka yo. Sito kayak ana meneh. Kayak mana Sito? Aja sing melo amblo sing Semarang 45 ngono lho blong. Yo. Wes, Mas anune no di apa? Diku.
lawang kowe ayu tenan. Rasane aku kemas tenang. Mbak, aku nyan sumpite loro sepasang. Aku pengen kenalan. Paling si sewu sih mas, rasa loro yo. Yo. Iki lho lemu melelehati lho mesti pisah sisih tok ora rata iki piye modelmu kik rasane apa ya enak to ya cah bagus. Lha lan meneh madu sak leletan kok rasane kaya apa? Lagian urung kering yo les madu. Gak apa-apa iki Mbak, asine enak mertega iku lho. Enak manis e yo. Lek mertega kan mik gurih. Garing kok Isan. Tutorial membakar jagung iki sing kene apa sing nyala sing disuduk? Wis seneng pucuk apa bonggol? Aku wis kabeh seneng. Ya Allah. Penting masuk. Ya Allah telek. Mari kita masukkan ya. Mateng iki. Gosong. Lho, dibalik, Mbak, dibalik. Ndak. Eh, panas. Iki enak iki, kan sing njaluk madu aku mertega. Lah iki mateng wis enak kuwi, ta cukup. Cukup sumpit. Lah wis iki ne anune no. Iki ne dolak alik. Ora yo ngono lah jancos. Bakule ganteng. Iki kok jatine malah ora sida 10-3 ya Allah lah anakku lanang. Lah maneh. Lah sagare awet no. Dolan karo anake. Mbak Yani dolan karo anake. Blong kaya ana loro karo sisi blong dadi kok mangan berdua. Iki ya mentil-mentil ta yo. Wis mateng iki le. Juga piring. Sisine putih ya, Mbak ya. Yo. Ben warna-warni. Yo, ben bervariasi kaya uripmu ya, Blong. Uripmu lak ngono. Eh sesuk rene nah ya cah bagus. Mari kita cocok. Sesuk rene nah. Lho soalnya lho ini gak gila enak makanya sesore ini mana eh kenal enak gak sama jemengnya aku rari tek gak penting nyonya wes mateng iki wes gosong ngarep buri juga piring bakar jagung yang ini dikerotok ini jenengnya emblong kuine parak narono anu nemblong iki ini apa wes matengnya rong menit ewe lo nggak coba cicilan kau yang belum? Yang penting kan jemputnya wis kopong. Iya bener, emangnya bakar jagung itu yang penting jemputnya wis entek baru mateng. Ayo belum, lebok deh mana belum? Sampai mateng belum? Pagar sih tanang kan, gredek. Semaput enggak, ngerasani sandune. Aku dope ini kurang mangan. Aku sayang karo kowe jajalan bong aku kowe ngincep ae. Aku sing madu e, Mbok. Iki campur iki mah nek madune kowe berarti juga separo tu gelen ndak no? Kowe sing iki separo nek madu. Kosong nek aku. Nyembongnya ya. Iki mau jeneng bawa iki. Lho wis, Mbok. Lho kar. Ria, kowe iki kok ulek kene ngono terus tamumu mbok tinggal terus piye? Mateng mbok lho wis berubah warna. Aja pecicilan mbok gawe timbak dibane tenanan. Bakar iki kok dadi wolak-walik. Eh, jembuk ya Allah. Edan kowe. Panas ngawur lambene. Kalau lata iki cuma. Monyot tenan iki kecebokan kuwi edan kowe. Lah nyapa lo tak cepot sikilmu. Sikil.
gawe sandal, Bu. Ora nduwe sandal ning jero nek sandal ya tak gaya ya. Sandal. Nyile sandale, Bu. Sesuk tak nggowo.